Es coket, obeng. Wih. Wis sak ngono tok wis gelem. Awas panas. Kene lho wis. Cote ra iso karo cote. Iso. Ya tu sih. Oke lho. Oh nanone. Oke. Mungkin yo ono atusane. Ono kada. Iki kono atusane piro lho. Sing wah kan dhisik 50-an atusan. ya woto Pak Teng ngono enggak ilang. Malah sing tak gawa dhisik tau ilang wis diitung. Gak aku ngitung wis. Lha iki sak disele Mak Di Saidi tak gawa mau terus disaur Mak Di. Pastikan barang. Oke, tas ilang. Iku sing anu kecike plastik. Yo. Coketnya Mak. Oke. Ayo bongkar kotak. Bang iki. Bokor lho. Ini tanah. Kebelar lo Cak Pur. Oh kana. Oke, tuku Yo amang yo. peralatan. Lho ini nyantoli. Ini lho. Tenang lah, yang ngono wae. Ini lho. Anu di. Tadi pengen di. Lu di ngobrol kayak di kono. Pal, ngene gak ada bakso kon rene. Ya jane kricike tak pengen nglebokno ah. Nek toples. Lho Rojak kowe ngomong nek toples gak kate dijoli sih. Wis sida dijoli ta ora? Lan dia tuh ndono celek kan. Iki umpamane. Ora mlebu kono ta? Lek sing wingi dikene aku ping pira? Ping 3 lho. Nang lho mbok kena apa ora kesel. Kene. Heh. Ah. Baik. Itu ciloknya. Bakso ada. Iso ngedesok kok. No. Ora mbang. Kamu berot, parkir. Aku ingin ngomong golek idolan kok wangel bingung ya. Ora buka iki. Rentos. Ngene mau buka didoli lak wis ta. Baru diwuwi. Jam 100 diwuwi 50 ten lho. Iki kaya ora nek ketane bisa isane. Olewu. Iki ngene sik ping pira ngono lho. Iya lah video. Sik ping pira ngono lho Pul iki Pul. Bukti Pak. Tas kok. Orang sahabat kan. Asli sik mek didik sik an. Melek Dungak-dungakno. muga-muga punjul 1000. Sewa apa kita? Nok. Ya muga-muga ono. Soale iki tuku sepanten barang. Ono 20 barang kok larang. Dulu kan itu 50 itu ceblok kan. Ono terpaling ireng lho. Plastik ah. Plastik irengnya mawet iki. Iku 50. Oh, tenan. Oh 50. Terus Double. Anu iki. iku ya wong Buka buka. bumi. Lho lah iya. Lah duwe sing gedhe mek buka bumi tok ta boleh kembang.
Ono iki mlek 1000 ki mbak iki. Kowe dhewe calon-calon ora kanggo. Lho akeh. Nyawer be. No ke Pak. Iki nyawer mari iki. Bae. Wis pakai dikuae wis. Nyawer wis tuwuk iku. Ya kurang ta. Oh kurang ya wis tambahono. Dari kapan bercane yo ya. Akeh boleh. Wong wis lha iki lho nyepet-nyepet ya. Kene ora iso ta. Iki satu. Oh, ora sakit nek. Mangewan to ini membiji yo ya. Sing berat nih gelar kayak nama baru. Yo rasa yo. Rasa mulai kok. Rasa korek mang kok. Budi sampean gelem jol. Kan ini roda kok ana wis kabeh. Akeh yo. Jareku ngono kae nang sini tangga. Oh. Teluwang apit. Nang sini jare. Sekarang ta, Wek? Tak obi kok. Ono. Ndek anu. Ndek iki lho Kim. Iki ndek dipan iki wis ono karet. Dipan ya dipan iki. Ndek ugel-ugel dipan ndek jujukan iki. Iki lho tani lho, tani lawang lho. Yo. Lek iki njuk buka karo Surya ora apa-apa nyo. Iki mate Surya boleh jalan. Rano sing wani. Sapa sing kate ijol. Lah sing kono kowe ora wani. Ngono ya jane masih disegek ora apa-apa nyembunyi naik 400 Lah ora tambah njukuk 200. Kuwi ku atusane ceblok. Iku. Mbak Bumi. Akeh iki telambe kota ngecek. Oh berarti wis ketok telu ya kumang. 50 100 kan. Rata-rata kan 100 ya. Ono 50. Lah yo Oh alah. Sing aku dikai 50 Pak P winginane mau nyewa kursi Pak P yo. Oh anu sing Iya. Pak P dikai 50 terus diterno rene. Oh ya wis tak gene tambah tuku anu pulsae kan. Dhewe karek 100. Ya 50. Lah ngono aku Kondo-kondo anu ta. Wis akeh pun. Akeh kok. Ngono akeh wong ya male. Malah rawani. Timbang anu. Oh lek ngelungi ku lho 200 dikene aku 50. Ya ngono ta kene sembarang iku. Masuk nyewakno kene ya. teori ta. Dulur kule nguri ngono. Oh. Dulur sing dulur lanang. Dulur lanang kan akeh. Ini enggak ada dulur wedok kok iku. Ngono buka bumi ono doyane ya. Ono. Aku tahu terus Loh. penengae. Lah biyen lah sapa. Tahu sing di lho. Iya te diwehno aku marut dikene sapa lho. Manu mendal gak nang aku kok. Ono ngene, ono gelem. Roh berarti kok. Hah? Roh berarti kok. Tak pengenane iki lho, Pak. Sing kamu terakhir. Ono wit. Guyon sote guyon. Cukup tak dengar. Enggak. Aku kan yo karena dengar lho saya. Ngono lek anu. Akhirane bojone ambal. Ngono kan. Ngono kadang ono. Oh iku lho dikelompokno tiga anu kok. Dikepet ditoto. Wong kok kemalan ngono. Wis awake iku ora geleme wangi. Tandang kae. Kurang bolo. Lawang go 50 lho ya kabeh. No. Kalau wawat 2000. Sik mati.
kelas ya. Kate ngene. Lek 2000 Mas kelas gak ketun. Masyarakat kok ngene Pak wis. Lho lek tekone bakal teko. Center mang lho. Center mana di? No wisan. Iki mati, teman mati. Kok. Lek 2000 iku gak langsung teko, men mau enggak menggok ngene. 100.000 Apa ana 2000 ta, Pak? 2000 tak diembong. 2000 tak diembong. Embong kakek muter. Sing 100.000 langsung ngenceng patah. Lah kene paeto gak sampe.